Mboten langkung ingkang putra mantu ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji aji mawan tuwan tuwa kunjuk Rama Mandaraka. Sik. Pedahe apa kowe nyembah karo wong gerang yen batinmu ngetungi kepelan? Wiwit nalika Ratu Ndarawati teka ana ing pendhapa Ngastina biyen para sepuh kabeh padha ngelikake supaya Duryudana ngambah dalan rahayu netepi tembung Bawaleksana balekake kamukten negara Ngamarta lan Ngastina marang para Pandhawa kabeh padha juweh nreweteh ucape nuturi karo Ratu Ngastina ning parandene kowe sing ngobong karo swasana kowe sing nglincipi carang apa-apa malah kepara kowe ngremehake marang derajate wong gerang. Kowe nyepelekake karo Rama Penemban Bisma, kowe nyepelekake karo Guru Durna, kowe nyepelekake karo wong tuwa. Bareng tak glejah, bareng tak nalar, bareng tak pikir Salya iki duwe anak wadon 3, sing 2 nemu bejo ning sing 1 nemu apes. Yen anak wadon Erawati diwengku karo Ratu Mandura si Baladewa, nadyanta kae ratu sing manggan mara tangan, sing ceklekan aten, sing dheweke gampang nesu, ning yen karo wong tuwa ki ngaji-aji, karo wong tuwa ki ngurmati. Kuwi Baladewa. Banjur anakku si Banowati diwengku karo Ratu Ngastina Duryudana, nadyanta kae ratu sing bongol, ratu sing ngumbar maksiat, ning yen karo wong tuwa banget anggene ngaji-aji, pendak sasi mesti ngirimi apa-apa, pendak bodo mesti nggawani beras lan liya-liyane. Kuwi Duryudana. Ning balik anakku wadon Surtikanti dirabi karo ratu cilik wae Ratu Mejenun. Suarane prasasan kaya kakean gluduk ning kurang udan, kegedhen sirah ning kecilikan kethu. Sapa kuwi? Ya kowe kuwi Basukarna. Tak kira wiwit lakon kuwi kowe banjur cengkelak lunga saka pendhapa, banjur kowe tobat lan gelem nandukake tata krama kang prayoga ning nyatane watakmu tetep kaya biyen. Bener pangandikane para pinter yen jenenge watuk kuwi gampang tamban-tambanane, yen watak ki ora iso ilang yen ora bareng karo sing nyandang pisan. Lepat kula menapa Kanjeng Rama? Apa memper? Kowe sesuk saguh dadi senopati nitih kreta Jatisura, banjur aku iki mara tuamu, aku sing menehi wanita sing gawe bombonge rasa maremi batinmu. Ing atase mara tuwa kok dadeke sopir iki karepmu piye to? Apa memper? Upama aku dadi wujute kusir dadi sopir kaya ngene, mrene apa? Aku iki karo dalan rapal aku iki ngendi-endi. Aku tau sak desa tak ubengi ping 7 iki tau ngono iki. Dasarmu piye? Ing atase mantu nek merintah gerangane maratuwane dadi kusir jane pikiramu nang endi? Kanjeng Rama Mara sepuh jimat sesembahan kula. Kula nyuwun wekdal sekedhap kemawon tak matur dasar kula menapa kok kula milih paduka mangka dados kusir. Lan nuwun sewu sak gluguting kolang-kaling. Mboten wonten ceceking batos kula badhe ngremehaken dumateng derajat paduka, malah kepara kula badhe caos pakurmatan mulyakaken dumateng paduka. Dasare piye? Kula saged nggambaraken menawi benjing kula magut dados senopati tartamtu badhe tetandhingan kalian panengahing Pandhawa Yayi Janaka.
lan kula saged anggerba menawi Kyai Janaka dados senopati tartamtu badhe nitih wujudipun kreta Kyai Jaladara mongko ingkang dados kusir mboten wonten sanes kejawi namung Ratu Ndarawati Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko lumahing jagat kureping langit mboten wonten piyayi, mboten wonten priyagung ingkang timbang bobotipun kaliyan Ratu Ndrawati menika kejawi namung paduka Kanjeng Rama Mandaraka. Nuwun sewu. Kula menika kepengin caos pakurmatan munjung dumateng paduka supados timbang bobotipun kaliyan Ratu Ndrawati. Kejawi saking menika Rama, kula ndodho, kula ngrumaosi wiwit kula dados mantu paduka mboten nate mulyakaken dumateng paduka malah kepara gegasah dumateng penggalih paduka. Pramila kula nyuwun paduka mangestoni dados kusir tumraping Karna ing wadeg dados senopati menika upamiya nuwun sewu upamiya Ratu Ngawangga mangke ketiban pusakanipun Yayi Arjuna kok ngantos pocok jangga kula glundung sirah kula. Kula kepengin mati dipun pangku kaliyan maratuwa kula. Karna. Anakku. Satu tinampu tiniling angles kalangling leng-leng kalunglun lolo wah ladala jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara kleru kang dadi pandhakwaku luput ingkang dadi panggerbaku Karna. Jebul kowe duwe gegayuhan ingkang luhur kaya mengkono. Anggenmu mundi-mundi, anggenmu ngaji-aji karo maratuwa. Kowe upamane cilik lara gedhe mati pengin dipangku karo Salyapati ya ndak turuti. Aku saguh dadi kusirmu ning ana syarate. Anak ngendi wae pintera kaya apa, sektiya kaya apa, apika kaya apa. Tangeh lamun besok yen mati entuk swarga lamun to durung ngaup pepadane mboke. Golek ana ibumu, golek ana mbokmu. Kowe njaluk pangestu lan pengasih saka mbokmu Kunti Talibrata kae. Men kowe dadi satriya, bisa dadi kaca brenggala tumrape para priya ing sak jagat raya Karna.